Nuwun sewu nggih. Keparenga ing abdi kepatihan cumadung dawuh menapa ta sababipun dene Paduka Anak Prabu sampun sawetawis mapan wonten ing sanggar pelanggatan, wonten ing sanggar pamujan. Monggo tanpa andhawuhaken sewiji-wiji dhateng ing bapa ing kepatihan menawi dipun keparengaken ingkang bapa kula cumadung dawuh wigatosipun menapa dene Paduka Anak Prabu lenggah wonten ing sanggar pelanggatan. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih. Ngantos bingung raos sing manah kula anggen kula badhe anapakaken dhateng badan kula piyambak. Nyamuti dhateng Paduka Anak Prabu ingkang sawetawis lenggah wonten ing sanggar pelanggatan ewadene wonten ya sing pangandika Paduka. Menawi wonten bot repoting penggalih tumunten hamba barana ingkang sejati dhateng bapa ing Sukalima. Kula nedya ngangluraken jangga niningaken karna mastuti sabda tama Paduka Anak Prabu ing Ngastina nggih. Pamanarya wonten dawuh Bawadana. Wonten dawuh nggih. Wah, anggen tapa brata wonten telenging sanggar pelanggatan. Krana kula mireng kabar bilih kadang-kadang kula Pandhawa sami mapan wonten ing sanggar pamujan. Dene pengajapipun para Pandhawa mboten sanes pados margi supados saged nyewargaken dhateng Paman Prabu Pandhu miwah Bibi Madrim ingkang sampun mapan wonten ing alam pamancat manjing wonten ing tempat suci. Lajeng kepareng Paduka lampah semedi menika nuwun sewu menapa badhe anjurung dhateng gegayuhanipun ingkang rayipun para Pandhawa menapa nggadahi gegayuhan ingkang sanesipun nggih. Menapa Paduka Anak Prabu anggenipun lampah semedi menika yongi dhateng lekasipun anak-anak kula para Pandhawa. Mboten. Lho. Panjenengan paring dawuh mboten menika kersanipun kados pundi? Sakedhik kemawon kula mboten gadah niat nedya nyengkuyung dhateng gegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa menika babar pisan mboten. Namung mugi andhatosna ing kawuningan anggen kula mapan wonten ing sanggar pamujan menika meminta dhateng Sing Bathara, meminta dhateng Sing para dewa. Supados para Pandhawa anggenipun gesang wonten ing Madyapada. Pandhawa sampun ngantos kedangun anggenipun nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan. Dinten samangke kula nyuwun dhateng panguwasaning para dewa. Pandhawa cupeta umuripun, cupeta gesangipun. Kula namung kepengin sanget enggal anyawang Pandhawa menika ngatang-atang dados bathang Bawadana. Ing Sring Astina Maha alona ngandika harining sun Werkudara. Ing batos kagiyating galih Begawan Durna tuwin Rekyana Pati Harya Sengkuni. Parandene jrih kelawan wisesaning nata ing Astina Prabu Duryudana. Mila amung kendelan kemawon datah mbah datan musik kasaru sinten ing kepareng tedhak madaning sanggar pelanggatan. Menika ta warnane dewaning panggodha pangrencana Pandya Betari Durga. Ingkang tumiyup saking Dirgantara mrepeki ungganing risang Duryudana dadosaken kagiat sanggang Waranayaka ing samyapan wonten sanggar pelanggatan.
Maruta Pandhawa tata Kati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Marayang wisikan magulingan lima Eyang Badari persasat kadidene ngentosisil ming palwa gabus kumambanging Sila Kresna kula ngrantu datun ngrawujengan tika Kanjeng Eyang Pandya Bedari kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang Sode selikur dina iya ya Duryudana tak tampa liwat pangestu ning Eyang ming dandang mangure wae tampan ana ya kula pundi jimat pariping dayana ning kasantosan boten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang wayahipun Duryudana kejawi namung kula badhe nyuwun mriksa kados pundi anggen kula badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Pandya Bedari supados damel sarana pecahipun para Pandhawa Pandya Bedari tobat Duryudana kula wonten paringan dawuh bungah-bungahna rasamu seneng-senena pikirmu ya nggir liripun kados pundi Pandya Bedari paring dawuh ing mekaten nalika semana kowe nyuwun supaya Pandhawa tekaning pati tumuli aku sowan ngesaling Sang Hyang Jagadgiri pratingkah aku nangis ana pangkoning Sang Hyang Bathara Guru nalika semana jebul Pang Jagadgiri pratingkah ngodaneni apa dadi panuwuning Betari Durga ketitik dina iki Puntadewa tinimbalan sowan ning kayiwangan ing wigati bakal pinatrapan pidana pati Duryudana ing mengkono bakal kasembadan panjang kamu nggone bakal nyumurupi Pandhawa bakal tekaning pati ora ketang suwe Pandhawa bakal sirna saka lumahing bumi guruping langit mula kang sangka kuwi seneng-senengna pikirmu ya kula Duryudana menika saestu iya nggih jagat Dewa Bathara Paman Paman Haryo wonten dawuh sarana Kanjeng Hyang Pandya Bedari Durga dinten samangke Pandhawa boten badhe kesuwen anggenipun gesang wonten ing Madyapada Pandhawa badhe dipun patrapi pidana dening guru wonten ing Suralaya ladalah syukur-syukur nggih menawi mekaten ingkang pamaning plasa jenar nderek bingah Bawaduna inggih kula sampun mijanget nggih ingkang bapa nderek remen ingkang bawa nderek mangayu bagya dening para Pandhawa mboten badhe pinardawa kamulyanipun salajengipun Pandya Bedari kados pundi nanging kowe aja lali marang aturmu ingkang sekawit wis ndak tampa atur kula ingkang pundi tulung marang Pandya Bedari Durga yen to yangmu Pandya Bedari Durga bisa paring pitulungan marang sira kula Duryudana kowe janji lho karo aku janji bab menapa janjimu sesuk kowe entuk tekaning mati sukmamu dadi balaning Betari Durga apa dene ragamu ingkang wis ora kedunungan sukma tegese wis mati ning pabaratan Bratayuda Jaya Binangun ragamu dadi panganing para baju barat sukmamu dadi balaku Duryudana piye mbok tetepi apa ora nggih sampun boten satipun penggal ingkang panjang dipun aturaken kemawon bilih panjenengan sagah sak mangke pejah menika sampun boten ngraosaken menapa-menapa. Sukma menika sampun boten saged ngraosaken menapa-menapa. Nadyan diwenehi ana papan sing apik, nadyan diparing ana swarga saking Gusti, panjenengan sampun boten saged ngraosaken luwung baya dadi balaning Betari Durga. Wonten kasembadan panjanganipun anak Prabu Ngastina. Mboten papan. Inggih. Eyang, piye kula? Mugi dados pasuksen. Menawi Pandhawa saestu pejah saking astanipun Hyang Pikulun Bathara Guru kula sumpah prasetya bilih gesang kula sramakaken kangge suwita dhateng Penemban utawi Kanjeng Eyang Pandya Bedari Durga malah pejah kula bincang sukma kula dados balaning Pandya Bedari Durga wondene raga kula dados panganing baju barat Duryudana
sampun kula tetepaken. Menapa ing kula aturaken menika ndama boten namung kandhas tekaning lair nanging dumugi ing batos. Saka riyen mamancen kaya mangkono. Salajengipun kula ngemban dawuh timbanipun Pandya Betari. Ngene kowe tak kandhas. Supaya pinardawa kamulyanmu kowe tak jarwani ya nggih yen negara Ngamarta dina samangka iki komplang. Negari Ngamarta komplang. Iya pancen mengkono. Merga para Pandhawa wis diutus sarta wis ditimbali dening Hyang Pikulun Jagat Giri Pratingkah. Mula kang saka kuwi kanggo kamuktening para Sata Kurawa apa ora luwih prayoga lamun negara Ngamarta diblengket dadekke siji karo negara Ngastina. Ing Jumangkah anggro sesumbar lindhu bumi kuncing Gumaludo guntur ketup lumembak penyukang kumambang. Menapa sae mriku negari Ngamarta sampun suwung. Buktine menawa wis ditimbali dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Yen lumrah negara Ngamarta ora ana ingkang renggani tegese suwung. Bawan wonten dawuh kretaken sanggaring para Sata Kurawa. Kemarang Paduka anak Prabu kados pundi? Ngamarta sing suwung aja nganti dikukup dening Nalindra liya. Kudu dikukup dening Duryudana. Nun inggih ngestaken dawuh Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Sampun ngantos negaken lampahing para Sata kuranginipun badhe amblengket negari Ngamarta dados tunggal karo negari Ngastina. Oh, inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit madhal paseran. Pandya Betari, ana dawuh menapa sampun ngantos negaken lampahing para Sata Kurawa? Batu-batu tak jambangi. Paman bidal dinten menika nun inggih ngestaken dawuh. Bawadurna bidal dinten samangke. Oh inggih ngestaken dawuh. Aku njaluk pamit Yudrita tak mlampah lakuning putu-putuku para Sata Kurawa ngene bakal mlengket negara ing Ngamarta Duryudana. Dadalan anake wong mati mati keneng apa mati dikani kaya Caca prapteng kikir sok manyo ilang
terus rantak-rantak bareng aku jedul saka jero bumi ora pangling lakune Pakde Kurawa ya dasar para nyata Antasena iki Pakde Surtayu ya ngaturke bekti ya Pakde tak tampa gawe gedene atiku Antasena pangestune wong tuwa tampanana tak gegem dadiake jimat gumun atiku kok dadi lakuning Kurawa kok ener negara Ngamarta monggo dina samengko pundhenku Ngamarta nedhem jengkar saka negara Ngamarta aku tak takon karo apa karepmu piye Pakde Antasena satemene aku wis ngerti yen to adik-adikku para Pandhawa lunga saka negara Ngamarta mula iki ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Prabu Duryudana aku kena nyelametake negara Ngamarta aja nganti tiba ning kukupaning mungsuh mula Kurawa ingkang bakal njaga marang negara ing Ngamarta sik aku ki apal Kurawa ki pinter nek kon goro apal Kurawa ki pinter nek kon ngapusi mula arep kanthi pawadan Pakde arep njaga negara Ngamarta ning malah saya cubriya atiku Kurawa tekan negara Ngamarta ki ming bakal niat bedah negara Ngamarta lan ngukum negara Ngamarta ya ngono apa ora kowe rasa ngapusi Antasena aku ki tukang sulap aku padha karo sing halu-halu ning kula dalan kae ngono dadi aku ki nek ming perkara kaya ngene iki kowe nganggo pawadan kal percaya mbok saiki ngene sadurunge Antasena ngamuk kowe bali Pakde mung isih waras mumpung isih sehat nek sampeyan bacut nuwun sewu nek ana wong tuwa tak gawe mlebu gawat darurat nyoba apa piye ayo kundur sak Kurawamu kabeh simbah sengkuni kon Pranata Kurawa kon balik barisane ditekuk penjalin rasah nerajang negara Ngamarta nek sampeyan bacut nyuwun pangapura nek aku bocah dianggep wani karo wong tuwa ora jeneng aku ora wani ning aku wong kepengin jaga marang negara Ngamarta mergo aku entuk kewajiban saka Dharma Kusuma kon jaga negara Ngamarta dadi sapa wae sing ora duwe hak ora duwe kewajiban marang negara Ngamarta ngidake sikil ning tapal wates negara Ngamarta totoane nyawa piye kono dolan ngono panu kados kurap gatal jamur nang kula dalan kono gugu karepe dhewe kowe malah ngusir karo wong tuwa ora ngusir ning mringgake becik entuk bacut ora entuk bacut to sirahmu tinggalan kene kok pecah sirahmu engko gatheng dina Antasena paratke
modar kowe. Waduh. Weh. Yo. Marmo kula aturi kondur bali yen ngukup negara Ngamarta lumuh digawe becik gembol ndasmu mati dening aku modar kowe mriki. Cut, wonten dawuh. Kowe anakku. Aku pakdemu aja pican-pican wani karo aku ya Cak Bagus. Nek nganti aku nucu tenan karo kowe. Bapakmu we gila karo aku. Apa meneh nganti kowe wani karo aku ki padha karo timun mungsuh dulen. Timune aku dulene kowe. Cecok aku modal. Panjenengan kundur. Ora iso kundur. Ora iso bali. Bali yen wis ngukum negara Ngamarta ora bakal bali. Aku nek ngukum negara Ngamarta tak gawane negara Ngastina kowe ngalah legane. Bolo. Mati kula man. Mungsuhmu sapa? Mangsa Antasena remuk. Dipun ajar mboten kantenan kula sumanggain.
Pejah kula man. Mungsamu Gatotkaca ngamuk anak kula pringgondane. Nyamber ngiwa nyamber nengen. Pun kula semanggaken. Pejah kula man mungsamu Antarja. Li perang niku ngenten iki. Ning kula iso remuk awak kula. Bajigul. Kakaya kowe lek gelut suwe dhewe. Acem tenan, Man. Apa acem? Ketemu kali sapa niku Gatotkaca. Heeh. Kula kandhani Gatotkaca, sawara cangkel karo aku pakdemu. Nek kowe ngel aku, ditenono kowe bakal lemuk. Dereng lampung lek kula omong niku cangkem kula didupak sak kayang. Monggo sikile Gatotkaca niku nek wis necu, sikile. Heeh. Dadi kaya dipacul cangkem kula. Mables. Wah, bengokno dijejel sikil. Jrep. Bar niku candhak awak kula banting jil. Gatotkaca niku nek banting lek tiba bola-bali lho, Man. Apa iya? Enggak. Mlika, terus bali mlika. Sing terus terakhir dilebokke teng icel debok. Kira jenenge ngrekasake kanca to. Ya lah ngrekoso ben nyambut gawe. Anggepe kok mung udat-udut. Udute iki nek apik 76. Malai watuk. Malai gelek. Lah iya. Mbaya ngumumi kancane. Heeh. Kancane niku cah nom-nom terampil-terampil bagus-bagus. Udute filter. Heeh. Mil. Semen nyemen raimu apa? Mil. Heeh. Kok niki kok wah jan wis anggere ana kletek ditampung, Tas niku isine mung 76 tok. Kali kacamata pembesal. Oh. Nek nganggo kacamata laweluh bablas. Wis mripate lodo cathok kupinge budhet. Oh. Njaluk gunungan ya dinai kopi. Ayo wis ora apa-apa. Kudu tok terima-terimake. Nek ora tok terima-terimake ya malah kowe dhewe sing tern. Wis pokoke kudu dirangkani ngono. Lah nggih, soalé nggih niku sing cobageno nggih, Man. Metu. Ngomong terus kok. Ha iya. Niku kaya dene pecugihan kula. Anane sampeyan iso tilik-tilik ditata teng debok niku merga saka niku. Ha iya. Ampun dicio-cio. Waduh, ayo. Ngerkasake wae. Sapa sing arep maju? Cit, non. Sponsormu ora mangkat. Ora sah metu, ora sah perang. Mboten. Tetep kula ajeng perang, Man. Ngomong suwe sapa? Rene. Suramrata, Jajamrata imbang-imbangian padha-padha. Kurawa bubar mawut. Mung suwe sapa? Antasena. Waidian. Wani mboten. Lili. Apa? Liyane Antasena. Gatotkaca. Wah, loro niku kula wedi. Saliyane Antarja. Nah, Antarja niku klebu sing kula wedeni. Ora jan kowe arep golek mungsuh apa? Nenek wonten wong wedok. Oh. Aku wong tuwa geliak-geliak. Mumpung dindok bebek pirang-pirang. Kula njaluk ya, Man. Ya, ora usah kuwatir. Mengko ndak dituku bolot. Lah iya. Mengko ndak dituku bobolon mungkin ndak cilaka ora iso jamu. Ha iya. Maju wae. Maju. Antasena Gatotkaca Antarja. Aja gleleng matamu gembos. Anu gembelut siramu. Iki Pak Demo Citraksi. Kowe wani karo aku padha karo asu anu
adu arep karo Bathara Yama dipati legane ati. Kowe bayi iki sore kok arep wani karo Pak. Ono piyayi ngene iki ngemplak kene iki sing do seneng wayang apa tau tumon Citraksi menang karo Antasena? Takono. Urung tau kelakon. Mula nek arep kepengin wayang kuwi tetep lestari, heeh, gawe marem wong delok. Carane? Carane kok aja ngalahke Antasena. Nek kowe ngalahke Antasena wong semene iki bali kabeh. Siji diarani dalange petuk, Citraksi kok menang karo Antasena. Angka loro do ora trima nek Citraksi menang karo Antasena. Mula supaya penonton iki seneng karo wayang, awet, tur tresna, tur kerep nanggap, kowe bali wae ngalah, sing penting wayang tetep lestari. Ngono ya? Ha iya. Berarti nek aku menang karo kowe, penonton semene mesti bali kabeh. Tur ora nek ora diundang kowe nang jero kotak setahun bosok. Wah, iya ya. Ha iya. Wah. Lah nek ngono supaya aku ora meng nang kotak terus, tetep gawe seneng penonton. Aja nganti ngalahke Antasena. Wong aku ki lakon. Kowe iki termasuk penjahat. Penjahat iki kudu kalah karo lakon. Nek penjahat menang karo lakon, penonton gelo kabeh. Iso, jane sesuk-esuk kudu diwenehi tengkleng dadi bubur. Mergo menang kowe karo aku. Pak Wahyono gelo. Sok ora nanggap dalang kae meneh. Nek dalange ora ditanggap kowe ora dilakokke. Kowe nang jero kotak krikiti tikus. Wow, ya wis. Nek ngono aku tak bali wae. Tetep payu tur aku tetep iso pentas. Nah, ngono mbangane kowe menang ning kowe ora pentas. Ya wis, penake ya Antasena aku tak mulai rasa mungsuh kowe. Iya, Cik. Perang kok ra ana suarane. Man? Sesampeyan pengen dadi wayang basa. Lho piye to iki cah iki? Maksude piye? Nek sampeyan kepengin dadi wayang basa setahun ora dilakokke, niki wau kula perang karo Antasena. Ning gandeng penonton semene iki sudah ngerti nek bakale kula kalah. Nggih ta? Nek kula menang niku kula karo sampeyan ora ditanggap meneh. Nek kula karo sampeyan ora ditanggap, niku kula karo sampeyan ning jero kotak selawase urip ora dilakokke, teng jero kotak krikiti tikus. Ha iya. Lah nggih. Niki Pak Wahyono wis masak tengkleng. Oh. Nek nganti Citraksi menang, tengkleng dilorot ganti bubur karo jangan krecek sesuk-esuk. Apa ora cilaka? Oh iya ya, lelangge. Mula mbangane sesuk-esuk jangan receh. Lho wong saniki kula mundur ning sesuk-esuk tetep bubur. Lho. Tengkleng. Wis sing ngakon sapa? Senengane kok ngrepotke sing di omah. Engko nek nganti krasa penggali terus do. Mula mbeborosi. Pun sekecake, Man? Ra sida perang. Mboten. Ndak malah dadi wayang ora dilakokke ngrekoso urip kula. Lah iya. Lah jebul bubar mawut tanpa iso kinukup Kurawa. Kurawa ndelik sikik ning alas mengko yen anak-anak Pandhawa lena ngamarta dijeki nggih.
Katri gumulung mangempak ing wadya magiri reh ronanggana magawe gelar Eka Jaladri. Oh Kang Yiri Mas wis ana tandha-tandha Kurawa arep ngregem negara Ngamarta. Iya. Aja kendhone nggone dandan ya Kang, menalah kepara dikencengi. Iya Dimas. Mbok menawa liyane Kurawa ana sing pamrih tumrap negara Ngamarta, Kakang lan aku kudu cancut tali wanda. Kakang ndak suwun ngambah dirgantara ngawat-awati negara Ngamarta Saka. Yen ana apa-apa menewa tandha karo aku tak ngasun ning jero bumi. Iya Dimas sewang-sewangan. Ayo Kang. Ayon katiyuping angin swaraning karengyan samirana mawar kulawan riris
lumrang gandaning puspita karenggiwan putyan ira sang Wijaya Brengeng lir swaraning madu branta manungsung sarine kembang Om iler tandure wosumilir Jarabing Sang Hyang Arka gumantos sing dalu jroning ratri dering wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratangga Pati njujuraking brangwetan kaling amiga sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing ngamandan dewasane ngono wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro Sukramangkara tumbak mendo tete kalopo sumawar cita anggara rakata buta maesara Spati min tono eka dwi tricatur panca sacapta hasta nawadasa Irem-irem kembang popong teratebang om
kokong terate bang sembah nuwun tanpa pepindhan datenge menantu makurmatan panjenenganipun ndi mau catetane Bapa Wahyana anggenipun dalu menika ngugemi minangka dados putra inggih menika damel srana pahargyan 1000 dintenipun Ibu Pariem Marga Utama lan
sedasa warsa panjenenganipun Bapa Margatama menika mujudaken setunggiling putra ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh putra ingkang saged njunjung dhateng derajatipun tiyang sepuh mikul dhuwur mendhem jero dhateng tiyang sepuh nyatanipun dalu menika mengeti dinten sedanipun ingkang ibu saha sedasa warsa sedanipun ingkang Rama panjenenganipun Bapa Wahyana ngawontenaken dana rasa dhateng sangganing para tangga tepalih mitra kawruh sanes derek ingkang dalu menika sampun kepareng rawuh mugi-mugi amal kesayanipun tinampi ngersanipun Gusti lan panjurung donga saking para lenggah para sutresna budaya ingkang dalu menika tasih kepareng wungon mugi-mugi panjenenganipun Ibu Pariem Margatama lan Bapa pinaringana swarga tundha sanga dipun atunten sedaya kalepatanipun pinaringana padhang marginipun saengga saged lenggah wonten ing swarga wonten ing sisipun Gusti ngakarya jagat menika saged kula aturaken lan mugi-mugi anggenipun sadeyan sate kambing nerasaken dhateng ingkang Rama rancak nampi barokah saking ngersanipun Gusti pinaringana laris pinaringana remen sami darsatinipun Eko satenipun Pak Wahyana, sate kambingipun Pak Wahyana. Apa Pak Wahyana arep disate ra ya ora bakal kelakon. Nggih, matur sembah nuwun. Pancine gara-gara tekan wayaning mangsa kala. Wah, jan. Tak kira kae mau sponsor bul sing kagungan kersa. Warung kuliner sate kambing Mbah Margo. Pancen yo terkenal nek sing jeneng ning Kulon Progo iki panjenenganipun Mbah Marga menika satenipun pancen yo terkenal. Ana sate sing sak lor ngendi kae? Sawetan Stadion Pacar Bantul kae. Walah alah. Ming nunggu sate kok sak jam. Sapa? Pak Tumpong, Pak Pong kae. Walah aku tau nyoba pisan kok walah wis selak modar. Le pesen jam 09.00 le mangan setengah 11 saya wis ngintir-intir saking larise saking payune. Mugi-mugi saged nular dhateng Mbah Marga Mas Pak Wahyana ngripun sadeyan sate. Pokoke anggere aja nganti kaya pokoke konsumen menika dipun dadosaken raja. Pembeli menika adalah raja. Menika dipun kersakaken kedatipun pinangkani dhateng ingkang sadeyan. Ya wis kudune njaluk empuk ya dina empuk. Ora kok men mergo mburu bathi, mburu supaya bathine akeh. Wedhus wis nganggo tekene dibelah. Dadi engko iwake nganti kaya karet ki anggere dipangan malah mentul. Nah menika ndadosaken sedaya menika mboten badhe saged rancak rezekinipun. Pokoke apa-apa ki nek dituruti dodol pecel, sing tuku njaluk pedes ya paringi pedes. Sing tuku njaluk ora nganggo lombok ya aja diwenehi lombok, sing tuku njaluk bayeme akeh ya diwenehi bayem. Aja kok malah nglawan. Njaluk tuku dodol pecel njaluk bayeme akeh dukai kangkunge. Lah mengko sing tuku kapok. Caranipun kados mekaten. Konsumen menika adalah raja. Mila kedah dipun ladosi kanthi sak sae-saenipun. Menika dados sarana Pak Wahyana sak mangkangipun nggilut wonten ing sadeyan sate kambing menika saged ngrembaka tak puja-pujake ora ming 2 kios, 4 kios. Menika mangke. Nan kuwi aku ora goro. Waton kerep lenanggap wayang itu tetep. Bakale rancak anggere arang-arang ya mbuh. Mboten ding mboten. Menika namung gojekipun. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wola bareng. Kulon Progo menika pancen ya luar biasa. Penonton tasih kathah saking sami mirsani. Matur sembah nuwun. Menika dipun live streaming langsung lumantar channel live Sino. Menawi dipun klempakaken wonten mriki kula kinten boten badhe amot. Mergi tasih gangsal 11.000 langkung. Nadyan sampun wanci gara-gara menika saking pundi-pundi papan sami mirsani. Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Sulawesi, Kalimantan, Sumatera, luar negeri sedaya sami mirsani dhateng kagunan kula lan panjenengan ingkang wujud inggih menika wayang kulit. Ning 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 nong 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 nong. Wah. Aku anggere nglaras gamelan iki atiku trenyuh. Sesuk wis nganggo gamelan anyar. Gawe iki le ngancani aku golek dhuwit ki wit aku ajar mayang nganti tekan saiki. Wis ngancani aku golek pangupa buka iso gawe omah iso tuku apa-apa.
Sesuk kudu tak museumke, papanke ning limasan ae dijereng nganggo kain wis kaya leren ah, mesakake upama wong wis teng penyonyo ndase. Tutuki saben dina saben bengi ra tau leren, sesuk genti sing ya wis. Awang omong kok meni kaya dibunteti cangkeme. Kaya ngopo mrejengane. Nggih, muga-muga iso dienggo srana pangupa boga kanca-kanca. Mula saiki kanca-kanca kuwi tak dikekep dilus-lus pencon. Matur nuwun ya nang punang wis menehi rejeki karo aku. Sing gender ya ngekep gendere, sing ngendang ya ngekep kendange, sing ngempul ya ngekep sirahe dhewe. Sirahe kaya kempul. Kedhep tasma aku nyawang slendang biru. Mangga kula nyuwun swantenipun Ibu Ayu Purwalestari. Neno. Mangga ya. Janji. Suarane ya wis saya dadi ya mbiyen ya. Biyen nderekke swargi Pakde Gita Toyan utawa Pakde Gita Wates ya isih SD, isih mining-mining le dandan wagu. Saiki wis gedene semono. Maksudku gedene semono kok ora. Ayo. Slendang biru. Slendang biru. Slendang biru. Slendang biru. Amung enake. Amung enake. Hati. Nora tekan batin setiamu. Setiamu. Mangga kanca-kanca ya. Slendang biru. Tetep ana janjimu slendang biru. Nek dawahaken srepeg ngundang Kang Garing karo Bagong.